hadir ta? Yo, ora ketok. Kelamun weruh sliramu batin iki anane tansah rengu rasa tresno kang tak pendem sarwa mikir ati tan bisa jenjem Kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah ngridu ati nanging aku wedi bloko pungkasane teman loro tresno Mas Badi Lah iki ki wire ket pingiran cedul iki. Latah. Ning endi bocahe? Iki lho, aku ndek niki. Ula sawu